Nenggih ora ini turun kamandhap saking Pantu Palanggahan semoga kersanipun Mas Bagus Rizky Widodo Priandani. Kang asma semoga menjengku sinartan keningin cekok romasuling sanobari. Nyayah ini bonjroning wargaya dalam karaban romantis. Terhidatan kulo cini kronopo. Jaga Mas. Menggunakan sembah sungguh para bekti ngomong jangan dikirkan satu dados katres nampu namun jangan dikirkan satu dados lelakuan besampu wong ayu garwanipun kakang nyanyi tak popon semua monggo katresnanipun kakang yomong kanggo slilamu Semoga menikmati ojo khawatir lagi. Nabian pembebasan seprapat jagat ini sini wong ayu. Ning ana kang banding lawan sliramu Mas. Menawi makaten monggo kula dherekaken semoga kersane putra kami. Yen ayu kene tak kanthi semana kersane Rama Pawan ibune. Usaha kangge kula sedhisik ya wong ayu alit. Putra kiyen selama kersane Rama Praman ibu danan kemau ngasta pusaka Mas. Menawas duwungipun Mas Bagus Rizky Widodo Priandani. Kemudian siapa aja pengantin kekalih. Semua kesanipun Bapak Mulya Bisari Becari Bunur Sadar. Pangemenas semua kemeng jenggu sinarkan menengin jepok rumah suling sanobari. Nyayah lima bonjroting wargaya kelem karo bane komentis datang kulo jine Brahmukara. Panjenengan buku lan kemusohan aturaken sembah sungkem pangabat kulo iki. Kulo bisa mbaten kepodo itu panjenengan. Yen doa anakku yen bocah ayu. Tak apa lho yen bali pengesti nek bapa wae tanpa mau yo. Kulo kanthi kulo iki bisa terus sampai. Kene-kene ku anakku yen bocah ayu Amelia. Sungguh kersane ibu ngene tak kurban tak gadang sira dadi wanita kang utama. Bekti marang katungmu kemawon ati marang karmamu ana pisan-pisan. Tinggal marang kami datang tuyuk panjenengan bingung terus akan Gilir gumantos ngene sumangkem siap mojo penganten kekalih. Wonten kersanipun Bapak Mulya Bisari Becari Bunur Sadar. Tumeka kalajengaken tumeka kersanipun Rama Miwahe siap mojo penganten kakung. Nggih panjenenganipun Bapak Sudarto Satinggih sekali Bu Sesnati. Lamun pengatur nggih sepupu Tantra Beda. Nggih sepupu kersanipun Rama Miwahe siap mojo penganten putri. Tubuh panjenenganipun Bapak Sudarto Satinggih sekali Bu Sesnati ampun sumeeng putra. Kadina lasan bebayune sakara berbayu jene kepasta lamun kacinandra kadya mutiara inje ingkang sami jangane teman-teman wiwir-wiwire kemanikan kebak rasa suksmasi sinambi menuju kersane Jawata Mubara Hayune Sedya menang dening Gusti Kang Morden dumadi paripurna bilih gumantos bila sumangkem siap mojo penganten kekalih. Dengan damel mentahing pangastana saking Rama Praman ibu. Muga bebayani Mas Bagus Rizky Widodo Priandani kelawan orang ayu Amelia Veronica. Saged memangun keluarga ingkang sakinah mawaddalan barokah. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Adam kelawan Ibunda Siti Hawa. Kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Yusuf kelawan Ibunda Siti Zulaikha. Lan kadidene bebayanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kelawan Ibunda Siti Khadijah. Paripurna upacara sungkeman kalajengaken rombongan ingkang sandalipun kacar kucur esok Bubakaya. Jadi
gantosan Mbak Amelia pendampingnya Mas Rizky yang menyemati sami Mas sanggupi Mbak Amelia pendampingnya tangan kiri mana Musuh ratu lo minggir. baru dimasukkan ujung jari silahnya pegang satu-satu kirinya pegang berdua bulan-bulannya karena jika terpanggil tunjuk berpamit posisi begitu berpamit dasar